Indalur. Indalur padha likur PK lur. Wis langsung payu iku. Iki koyo ewen teko kene koyo iki. Kan ale ora sih kan kodes kalpanis. Selamat datang di Curahkan Diesel. Wes, Curahkan Diesel. Datang 1 2 3 4 5 6 7 8 unit. 9 unit. Seneng sambul dolanan ngerti batang-batang kaya ngene iki. Batang-batange diesel. Jaluk disoting. Wes. Indalur. Indalur padha likur PK lur. Wis langsung payu iku. Iki koyo ewen teko kene koyo iki. Kan ale ora sih kan kodes kalpanis. Tau sak mene tutup. Kalpanis mulai rusak ngono tambahane. Tutup pokoke. Mau nggak diserbu, langsung sold out. Yang hangat, masih hangat, masih hangat. Masih hangat turun dari mesin, turun dari mesin, turun gunung.